Sabar iku lire momot kuat nandhang saaning coba lan pandadaraning urip. Urip iku kaya kopi, yen ndak iso nikmati rasane panggah pait. Manungsa mung ngundhuh wohing pakarti. Cekelono impenanmu, amarga yen impen mati, urip iku kaya manuk sing swiwine rusak, mula ora bisa makbur. Urip iku terus mlaku, bebarengan karo wektu, sing bisa gawa lakumu, supaya apik nasibmu. Aja dadi wong sing rumangsa bisa lan rumangsa pinter. Nanging dadiya wong sing bisa lan pinter rumangsa. Nek wis ana syukurana, nek durung teka entenana, nek wis lunga lalekna, nek ilang ikhlasna. Saapik-apike wong yen awehi pitulung kanthi cara dedemita. Aja mbedakake marang sapadha-padha. Sabar iku ingaran mustikaning laku. Wong sabar rejekine jembar, ngalah urip luwih berkah. Sepi ing pamrih, rame ing gawe, banter tan blanjangi, dhuwur tan nungkuli.